Segaripun Sri Atmojo temanten putri Nimas Ayu Sumiati Nur Cahya manjing wonten sasana palenggahan. Lalu ki saking kadang-kadang Winda musik niki nggih. Walah. Penyanyine mau mening-mening. Kita kaya ngantuk. Ning perkarane pancen gawean wis teko kudu dinyanyi. Mas Kimbrot nderekke putra temanten panjing. Kula nyuwun Ibu Pertiwi mawon gampang-gampangan lah. Suwira cedhuk pirang tahun? Ning 6 tahun ya. Kirangan Sekitar 6 tahun lah pedhuk. Monggo saking Winda organisir kepareng. Kalau diragen. Demer manem tanono sabawani walang kang elisik gegodhongan tadano basamirana tan lumampah amung kapiarsa nguling gongso lamat-lamat hambabar Ibu Pertiwi hanya rengi kori parasdio gisasono mayang arum binuka tondo yekti jenggari Sri Atmojo temanten putri ninggih ingkang ngamumangini Mas Ayu Sumiati Nur Cahya putra putri saking Ibu Pani kang mapan pidal penting lalat dan potro jati ngaglik mapan wonten ing RT 18 RW 7 wondene nedya humiring tindhaira Sri Atmojo temanten putri nenggi Rama sekalian Ibu lon-lonan tindhaira Sri Atmojo temanten putri Nimas Ayu Sumiati Nur Cahya kadheraken patasa kembaran ingkang dumadi saking kenya ingkang masih alit-alit ben aja mepet lambi Mas jajal Mas wondene patasa kembaran ingkang agem-ageman ingkang awarni langking dasar kembar busanane ugi kembar warnane lamun cinitra ngukara ilang sipate janma sawantah pindhaning golek ingkang bangke tata jalmi wis lenggah wonten papan palenggan iki patasa kembaran tumuten ngetete nguntat putra temanten putri Nimas Ayu Sumiati Nur Cahya ingkang kapidening Rama sekalian Ibu anggeran turek rawing muda tumaruna ingkang mijil saking laladan Gentrong Aglik RT 17 penjahipun Mas Bagus Wagiran putra saking penjahipun Bapak Paiman ingkang samangke sampun cumandha wonten ing sasana pahargyan awit kepareng badhe netepi darmaning agsak ngancik wonten ing alaming bebrayan mulya
sinigek ingkang winursita Karjaya Daru Kalpataru Dewa Daru kinarya barame panggih wonten ing kalenggahan siang punika ingkang sajuga kinarya songsong dumateng putra temanten putra wonten ingkang sawiji kinarya ndherekaken jaripun putra temanten putri ayo sungkem mrene ibu Wujang kemenggah tata pacara ingkang badhe katindahaken